Oma modern cuwidek karo pasar Menganti, cedek karo rumah sakit Eka Husada. Lokasi ini pokoknya strategis bola. Omae modern rek yo, kekinian yo. Ukurannya 5 kali rolas, regane 275. Wis include karo pager sak kanopi nih rek yo. Wis ae langsung cak masuk ae cak nang jero cak. Loh, pager rek yo modern sisan, kena dibuka ngene yo, kena didorong yo. Dilipet iso, wis pokoknya apik lah rek yo. Lah, masalah karpot ombo rek yo, mobil sembarang iso mlebu koyo Innova, Avanza masuk rek yo. Fase tempat depannya kayak gini, perpaduan batu alam warna hitam ini kira yo, karo cendelo sakura. Terus nang kene iki ono lampu hias rek yo. Dadi apik lah omahe. Lah terus istimewane maneh nang kene iki wis kayak biasae ono ruang tamu outdoor yo nang kene iki. Cara ngono sampean lek duwe tamu wis gak usah digawa mlebu menjero ben kekayaanmu gak diireni tanggane. Wis teken kene ae rek ono tamu yo. Enak yo. Terus nang kene iki ono pilar loro kanan kiri ngene iki. Lah nang kene iki sik kenek digawe terasan nyantai-nyantai lek isuk karo rokokan kayak gak didosa rek yo. Lah kusene wis almini anti rayap. Lah pintune wis kuku tarung yo. Wis. Terus nang kene ruang tamu orang keluarga super gede rek yo. Nah, cara ngono kena gawe PKK wong sak RT rong RT sik mut lah. Delon cak, plafone wis drop ceiling lho. Lampu hiase boys rek yo. Kaya apa iku? Apik pokoke rek yo. Wis sing ero komenan rek opo gak ero aku rek. Nah. Terus nang kene iki kamar pertama ya rek yo. Kamar pertama gede, kena gambekan sadu lek bengi karo bojone sampean. Ngono iku. Cara ngono sampean wis gede enak iki rek yo, njaluk gaya model opo kene yo. Becak-becak ding yo sik mot lah yo. Nah, terus nang kene iki kamar kedua sik. Oh, seprone rek yo, kamar kedua gak iso disepil soalnya ono PKK tukang sean yo. Wis, langsung saiki nang kene cak. Nah, iki kamar mandine wis mewah rek yo. Kayak hotel bintang 5 wis full keramik, klosetnya nggih kloset duduk, keran ready, ada sabun lo ready rek yo tingkat. Sing hobine nyabun langsung digas rek yo. Wis. Terus sebelah kiri ki ono dapur, dapur wis gede, yoan kene nggone kompor, kene nggone magicom, iki wastafel rek yo. Nah, nek masalah banyu nang kene iki melimpah rek yo. Kok bor tapi kayak aqua ngono rek yo. Terus nang kene iki area laundry room, kene wis tak kran, kene iki ono pembuangan rek yo. Nah, terus nang kene iki ono fiber. Tadi udan gak ngarep udanan panas tetep panas rek yo. Iki kena dibuka ditutup ngene rek yo. Lah ngene iku yo. Terus nang kene iki wis tak angin-angin loster wis apik lah omahe yo. Wis langsung digas rek yo. Mumpung omahe iki ready unit yo. Ready rek yo. Ono telu ready unit. Wis lek sampean langsung digas survei lokasi. Soalnya saiki jarang-jarang rek yo. Ready unit iku lokasine strategis. Tidak karo pasar Menganti, tidak karo pasar Bulan, tidak karo rumah sakit Eka Husada, tidak karo Pom Sido Jangkung. Wis ngono info teko aku lek sampean minat atau pengen survei lokasi bisa langsung japri VWA. Untuk nomor WA bisa cek di bio profil. Assalamualaikum, bye.